Nek foto mbayar napa mboten? Mboten. Nek foto mboten dhe dhuwit. Ora tak sangoni lagi. Sangoni karo Pak Polisi, oke. Pundi lek nyangoni? Tak sangoni saiki. Nggih, pinter lek nyangoni. Masak nopo, Bu? Lagi masak nopo? Monggo, lebet iki. Oh, mlebet. Nggih. Ah, iki lha jenenge sakniki monggo. Lah, lha iki padha ditandani daleme. Iku arane terus gandosi, anu sing mayu niku tiyang kathah. Oh. Dadine gendeng niku gak nganu to? Nek Jawa niku gak kajek sedanten. Oh, ngoten. Nggih. Lah niki sing dandani sinten? Warga, Pak. Oh, warga. Iya, warga. Urunan. Nggih. Oh, terus wargane urunan ngoten, Bu? Nggih, nggih. Wargane do urunan. Nggih. Warganya urunan, tergotong royong. Nggih, Pak Une. Pak Une, terus? Nggih. Aku ini nggih juga dipurugikan wansul. Alatak ini kumpul kebak bambu. Petong tali jawi. Oh, terus? Jadi buatan anu. Nggih, sesak di ketoki pringi, ya. Sesak dandani, ngoten boten. Ujuk-ujuknya pun kebak. Bambu tadi, tungguin pun tentatan itu, Pak Une. Tiga apa bambu nih? Bambu nih? Nggih. Bambu nih gengki apa? Oh, gengki apa? Acik tiga apa cari? No? Cari ini tiga apa? Acik berapa? Cari ini acik tiga apa nih gua bambu nih? Ngaputan gengceng ya? Niko pawone niko. Oh, niko pawone. Iki lugu nih gak setuju ini niko mau dengan nonton setahun kok. Oh, ini gini apa? Niku kamar ikut lo. Oh, kamar ini jenengan. Niku udah jawab gak buta, koyane. Buta? Nggih. Wong kula niki tilem niku kejawen sedanten kok. Nggih. Nggih. Ah niku le mayu niku bolong-bolong niku. Lha nek tilem anggo mantel ngoten. Mboten, ditekani sahne sing ngoten. Oh, ngoten. Lha iki napa niki? Lha niki sabaran. Sapu. Sabaran. Disade ngenjing. Oh, disade. Nggih. Sing damel sinten? Anggen peken iki kok. Oh, pekerja sare riko. Sing gawe. Kulo. Oh jenengan damel. Nggih, iki ambek niku. Ya, Mbak. Nggih. Ah, golek niku napa? Sodone saking pundi? Ah niku kedone niku lak di pronggoni. Oh. Kita bab anu nggih, napa? Glugu. Glugu to. Niku lak di saking anu to. Nggih. Napa? Nggih. Di pronggoni dhuwur niku. Oh, mata terus dipeti, terus disate. Kali nggih. Pinten setunggal ngene iki? Setunggal. Nggih. Tiga gansal 1000, 6000. Saya lalu nama ibu. Okay. Terus jenengan sadiane teng pundi? Biasa niku peken niku. Utang peken. Nggih. Nggih saben dinten telas ngoten. Ha nggih, niki gak burung ngoten iki. Oh, burungan? Nggih, burung asu nggih. Oh, nggih. Terus mungkin dibeto utang peken. Nggih. Terus yang mriku napa? Ah niku pawonan nggih kok pisan kok. Oh, nggih. Ah iya. Nggih niku pundi? Niki ngene dalem engkang pokok menika, Pak. Oh, sing pokok niki jenenge jeneng ambruk, lajeng pun damelaken kalih warga sing sebelah mriku. Nggih. Yo niki sing gagem dapur. Oh, diwale. Diwale. Nek wawune ngriki, Kang. Pokok. Lho, mburi iki apa iki rame apa iki? Nggih, Bu. Oh. Kolom-kolomnya masih bagus, nanti kita kembalikan yang pokok sini. Oh, di sana untuk yang dapur. Jadi cluster. Iya. Lantah. Walau, boleh juga. Ana mung tiyang setunggal apa? Diamban. Nggih. Putrane merantau. Ning kagungan putra gadah. Angkat. Oh, angkat. Garwane?
karan sampun sedok sedone. Oh, kayu masak. Nggih, Pak. Masak nganu, masak lumbu. Pundi lumbune? Angge kebane kok ilang giyane kok. Lumbune mendhet saking mriko. Angge iya. Oh. Sing maringi wos sinten? Don? Sing maringi wos. Panging wos? Nggih. Angge kementah kok ini kok to. Penjenengan sesuk maringi, Bu? Nggih. Oh, niku sampe. Penjenengan sesuk maringi ngoten. Mboten. Sama sama orang foto mangku. Wah, semua yang betul. Itu undalan ini. Putranya pintar jenengan. Setunggal. Datang pun di. Ten Magelang. Atau Magelang. Gak sama mereka napa mas? Gak mereka sebulan sepindah. Sebulan pindah. Gak. Gak duit orang. Nggih mari iki kok. Piro? Wong biyen tak omong, nggih kadang 70, kadang 70, kadang 100. Oh, nggih 70, 70, 100. Lan jenengan nek masak ngoten blonjone teng pundi? Nek blonjo? Nggih. Kita pakai peken iki kok. Peken. Nggih. Duite kang sinten? Nek boten peken, nggih peken iki kok ora wonten tiyang kelana. Boten duite sing sinten niku, duite sing dibo blonjo. Nggih, pajak ya, Mbok. Dodolan niki. Ha nggih nek wonten pegolan niku jek wonten sing sanjang to. Bahanem kan ana pergolan kok dijukuk ngoten. Oh, pergolan cukup. Nggih. Nek mboten damel iki damel napa? Nggih, liyane kok. Napa liyane? Anggep kene-kene napa sing ajeng disade ngoten. Pisang napa? Ikon kleman napa? Oh, kleman barang. Oh. Oke, nah ya. Tah wong desa ki ngoten niku. Oh, nggih. Nggih, sing kutha-kutha niki jan. Nggih ta, Mbak? Iyalah. Pun divaksin dereng. Non? Pun divaksin. Aku lo ketidom lo. Hah? Ketidom. Ketidom. Oke. Merasa gue. Oh, lagi kaya ni kok. Kecil, tekan gede, tekan tua, aku lo ketidom panjenengan. Panjenengan ketidom. Oke. Membundel. Ketidom. Oke, perlu alat. Tapi aku lo pedi kok, empetan kok. Pedi, pedi pundi. Pedi dulu demit apa dom? Angge dom. Nih kok dom? Dom. Ketidom. Dom kali gendruwo, Pak Dindi. Dom? Gendruwo. Gendruwo, gendruwo. Gendruwo, Mbak. Gendruwo ngerti, Mbak, gendruwo. Pocong, pocong. Pocong, pocong. Pocong? Nge. Ama mati kena pocong, ke? Nge, peti bunti. Peti kali dom, apa peti kali pocong? Ya, peti dom, emang. Dom, ya. Peti, ya, kok. Peti bunti dom, apa lurah? Ayo, padukah ngeten kula wani. Padukah wani ini dom kula pedos. Pedos, oke. Katrien. Katrien. Kecil, tekan gede, tekan tua ngeten iki. Dom kali Pak Camat, pedi pundi. Kali Pak Camat. Pak Camat? Ayo, kali dom, jalan pedi, betul. Pedi pundi. Pak Camat salaman kok. Pak Camat salaman, nggih salaman iki, Pak Camat nggih salaman. Ah, salaman ngoten kula nggih wantun. Dadi wedine tetep karo dom. Nggih, meng wis tunggal niku tok kula panjenengan. Tak akoni. Siji tok niku. Nggih. Lah nek mboten wedi? Mboten. Wale preman ngoten. Eh, Pak Polisi, Pak. Nggih. Ipun, Mbah. Sehat? Hah? Kali Pak Polisi, monggo? Nggih. Pak Gubernur menika, Mbah. Kali Pak Polisi mesti. Ade jagongane mboten ate delica. Alah ora apa-apa rasa muni. Bos itu ditekoni niku lho, kali Pak Polisi wedi napa mboten? Mboten kok. Ya tentara pantun kok. Polisi male. Dom. Rawani, polisi wani dom sing ora wani. Ben dom tok sing pedes tenan tak akoni. Kali Gusti Allah. Nggih. Kali Gusti Allah lho. Kalau ingin dari suntik toh mbak? Balik desa suntik toh kalau ingin dari ah suntiknya gak jarum toh lagi apa di kulo kok? Alit niku mbak ribut di wong kulo pun gak jasa pisahnya malah hawa ayam berbuat kok oh ini pun nate ini nate disuntik sepisan ke sepisan pedi kulo ini butuh apa-apa toh pun baca toh ngelola suntik gemas pek Mas Peri. Mas Peri lek niku. Oh, Prime Peri mriki. Oh. Kesepisan ji. Niku jenenge Peri napa Prei to jenenge? Prei. Oh, Prei. Nek jenengan tak akhire disuntik.
Pisan di sonde. Nggih sepisan jini ku jenenge Cokotulo sikile. Cokotulo? Nggih. Cokotulo pripun? Apa kula niki ngumpet kok. Ulane iki mbok cekat ngoten niku, kesesep nang sekutan. Sesek jenengane ku disonde vaksin apa Cokotulo? Yo suntik dom kok. Tobat iki ya. Jadi rene disonde pas di Cokotulo. Nggih. Nek vaksin boten. Nek Cokotulo, nek boten Cokotulo kula nggih boten. Disonte. Nggih. Loro dicokotulo napa disonte? Angge sedanten sakit. Berarti ayo sakniki wedi kalih ulun apa wedi kalih anu dom? Nggih sama. Oh, sama ae wedi karo sama. Nggih, dadi tambah to lan iki. Nggih. Pun bedandane men nang ae nggih. Omahe dandosi. Nggih, matur nuwun. Nek dandosi wingi niku. Mengke dandosi. Wis taunane enggak. Nggih, sing mriku mengke dandosi purun apa mboten? Purun. Griya sing sebelah niku didandosi. Ah nggih, kula nggih njaluk mawon dandosi maklekesan. Kula manjuk kokoh kula mboten dijawang. Lah nggih, Bun. Nggih. Ning disuntik. Siap. Suntik. Wegah kula ndak suntik. Injang kula bonceng-e, Mbah. Bonceng nggih. Bonceng-e injang, tak penuh kula injang. Bonceng Pak Polisi nggih ta, omahe dandani. Divaksin. Nggih, kali Pak. Mboten disuntik. Wis ra, mboten disuntik, Pak. Divaksin. Oh, mboten suntik, mboten. Mboten disuntik, divaksin. Tak paringi vaksin. Nggih, diparingi vaksin kali Pak Polisi. Oke. Nggih. Kados napa aku panik? Rupane ganteng kaya Pak Polisi. Banyu putih, Pak. Kados banyu putih. Oh, banyu. Kenyang kula jemput nggih. Oke. Nggih. Oke. Omai dandani, omai dandani. Ajeng tak dandosi. Nek disuntik kok wegah, kok wedi. Hah? Lah ora usah dideloki. Merem, merem. Marem, marem ae kacamata ribet. Ribet kok tumbas kacamata. Kok mboten ate kacamata kok mboten tumbas kacamata ireng nika lho. Wele keren. Ribet, Mbah. Oke, Mbah. Nggih, menyang lo boncenge petho nggih, kangge motor polisi tuwil-wil nggih. Wing wing wing. Kabeh wong sak desa tak foto wae. Mbah. Adi foto nggih monggo. Nggih, njang. Ngono. Lek foto mbayar napa mboten? Mboten. Lek mboten dhe dhuwit. Ora tak sangoni lagi. Sangoni karo Pak Polisi, oke. Pundi lek nyangoni? Iki jan. Nggih. Pun tak sangoni saiki. Nggih, pinter lek nyangoni. Ayo kene sangoni njaluk dhuwit tene. Sangoni. Siji lho. Wis tekan bandul nggih. Iya. Tekan bandul. Nek sesuk boncenge Pak Polisi vaksin nggih. Nggih, sangone saiki. Disuntik lho wegah. Oh, vaksin. Ora disuntik, divaksin. Janji disuntik lho wegah monggo wedi. Divaksin. Nek sing disuntik niku kan bokonge. Bokonge kok cembuk ning balung. Mboten nek disuntik bokonge. Nek divaksin mboten ten bokong niku, vaksin niku mboten nggih. Nggih, beres, Mbah. Oke. Nggih. Ah, tas. Siap, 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 siap. Tas. Tas, Mbah. Tas, Pak Gubernur menika, Mbah. Tas. Nah. Lho kok ora nempel. Pripun to? Ditempelke. Ngeten, Mbah. Ha. Keplok-keplok. Plok. Iya. Eh, kok dobor iki to? Dobor iki. Dobor. Dobor iki. Dobor iki. Oke. Kita lak nyangoni. Dinggo sangu vaksin, Mbah. Dinggo sangu sesuk. Dinggo sangu. Cukup napa mboten niku dinggo sangu? Kagak mendadosi niki napa? Mboten. Dinggo vaksin. Dinggo sangu vaksin, dinggo sangu bonceng Pak Polisi. Nggih, nggih, Jang. Nek le mari Pak Polisi. Mboten. Bapak Gubernur mriku, Mbah, ingkang maringi, Mbah. Matur nuwun, nggih. Nggih. Menika oleh Pak Gubernur matur nipun. Nggih. Kula janji. Disuntik, sak lek semawon kula wedi. Ya ora rasa. Ngene wedi. Nggih, ngene wedi delok duwite ben ra wedi. Oh nggih. Mangga nggih. Ha. Sesuk delok ngoten. Mangga, saniki omahe dandani nggih. Nggih. Kapan lak dandani? Lah yo karepe jenengan. Kaspeku. Sabare, sabare divaksin. Nggih. Nggih, sabare tak paringi vaksin. Ana sih daleme. Nggih, teng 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 ajeng mriku, Mbah. Mbah. Nggih, Mbah. Ya, yo ngajen lajen, Mbah. Mbah Neli. Pondok iki. Jenengan asmane Neli. Kula jak nganu mbah sami enem. Neli. Neli, nenek lincah. Lah niki ngene sinten, Mbah? Niki. Ngene iki to, Bu? Eh? Lah sinten sing kenal iki? Lho, niku dodo mriki napa niku, Mbah? Gadah, Mbah.
Mbah, tidak ada menika, Mbah. Gambare ngoten iki. Gedake ngoten iki. Ya mudeng apa ora ra ngerti aku. Lah ya mboten ketos ya. Wis wae dadi mengke. Iki di plaster to ngisare ya. Nggih. Iki mriki di semen. Ben mboten. Semen. Jogane. Nggih jogane. Jogane di semen. Pagi iki mboten semen. Hah? Apa ne? Ger, ger. Pak gropo. Jogane jogane riyen nggih ta. Terus gue payone nggih rapet, dadi nek udan mboten bocor. Bukan tenang kula niki dijawang, tilem e. Ani iku bolong-bolong niku le mayu. Mengke jujur. Mengke daleme kan dalem dados. Nggih. Daleme pas didandosi jenengan kan kejawohan. Nggih. Mengke nek sare ngangge mantel. Mantel. Hah? Mantel apa ringi? Ani kok mengke duwite nggo tuku mantel. Ya kan kebas mantel. Kan duitnya nggih cukup mantel iso. Mantel murah, Mbah. Dinggo niku saged. Kudu mantel murah niku. Iki murah. Mantel niku nggih. Ampun, Mbah. Mbah, nggih. Engko putrane kon rene. Nggih. Nggih, wangi iki, Le. Anak apa wedok?
jalan. Jalan. Iki le, omahe mbayar dibangun ngoten. Nggih. Sing bangun sapa Pak Lurah. Ngoten nggih Pak Lurah nggih. Wes mulai. Nggih. Pun, pun pamit. Matur nuwun sae. Nah, matur nuwun sae nggih. Nah, tak. Tak. Nah. Foto pun. Ya. Kayak awan. Ya. Eh, sekarang gimana, nggih? Nggih.